pacaran sama istri orang dosa nggak? Gimana ya Mbak? Kalau dibilang dosa, ya dosa. Kalau dibilang enggak, ya enggak. Karena banyak juga sih yang kayak gitu Mbak. Contohnya yang lihat Viti ini juga ada kok yang suka sama istri orang suka sama suami orang, itu ada. Cuman kadang itu dia itu ngeyel gitu kalau ditanya Mbak. Nggak mau ngakuin gitu, padahal ngelak gitu. Mbak, kacang opo sing dimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Masamu aku gak ngerti tapi. Hah? Lah nek ngerti kacang opo Jal? Pertanyaan ini jurusanmu apa ning ndi gak ngerti masamu aku. Heh? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang opo? Ya kacang mateng loh. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog dimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarine mau ngerti. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab ya anu ne Mas. ya kacang sing ning jero apemku. Ngono ta? Paling yo ngono. Tak ya gak kudu. Lah emangnya kacang opo sing dimbu tahun-tahunan ora tukul-tukule? Ganteng dhewe tapi kowe, ha? Ganteng dhewe kowe. Iya dari buku lho aku paling ganteng dewi. Ora roh aku ki cek polos. Kowe muni polos sing diguyu pitik lho. Bocah lugu aku ki belum terjamah, aja diajari sing ora-ora. Lugu saitike belas ra percaya. Anja. Sayang, rar malam kan malam Jumat, kita main kuda-kudaan yuk. Emangnya kenapa sayang? Capek saya capek. Gimana kalau besok aku kasih uang belanja 2 juta? Asal main kuda-kudaannya kita sampai pagi. Ayolah. Awakmu saiki kok sombong men to? Dicat gedhe mben lho. Aja nek dibales. Dibuka lho ora. Aku ki kerja leng-celeng. Mbok kira aku ki ning kene iki dolan. Lho, kok jaran malah nyeleng-nyeleng nih. Lah rumangsamu sing kerja ya apa kowe tok? Aku lho ya kerja. Tapi mosok ora enek wektu blas. Lah, kowe lho, dapuranmu lho. Diamput. Kok teko dapur barang to? Ki lho tak dudoi rupa asliku. Jalek wis ngene iki. Isih dilanjut para lek ngeyel njaluk nomor WA. Lek ingin mengenaliku lebih jauh. Lek pengen menafkahiku ngono. Jarene nek omong menikahi janda itu kan ibadah. Lek jandane dapurane kaya aku ngene iki, isih gelem mbok lanjut para. Dasar boyo keleleken sendal swalo. Piye rasane duwe bojo rondo? Penasaran? Ya jelas, Mbak. Pegaten bojomu Lah terus rabi karo aku. Dijamin mak nyos. Mas, Nyapa? numpang tanya. Arep teko apa? Mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, enggak siang, enggak malam, enggak pagi, enggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal enggak sih, Mas? Normal nek kuwi. Masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Jenenge wong mak
Urung enek ceritane nek jero jeding mari wong lanang mlebu nek rapi ngono urung enek. Berantakan. Udes rokok tekan dindi, gombalan sual anduk tekan dindi urung enek ceritane. Wong lanang kadek mlebu ning jeding metu meneh ngono gek resik ning jeding urung enek ceritane. Lek sampe wong lanang mlebu ning jeding mari ngono rapi ning jero jeding, ha? Gurung raung kalau rompal. Romangsane, Pak. Lah yo ngene Pak. Lah yo ngene lho Pak, wis ora apa-apa Pak. Masa kok tau ditahi lah ora apa-apa pokoke iki Pak. Wis ora apa-apa Pak, yo ngene iki Pak. Ora apa-apa. Wis ntar dikonane gak apa-apa pintar. Ngisi-ngisi ora usah cewek ning kono Pak, engko tak cewoki Pak. Engko tak cewoki Pak, mlebu jedinge Pak, ndak Pak. Ndang. Mlebu. Kerja di bawah terik matahari, berpanas-panasan, kuat. Bahkan nggak makan seharian, betah. Giliran kena rayuan istri orang, tumbang. Begitulah laki-laki. Wong lanang ndablek kok trimo disindir. Apa ya krasa? Wong krasane cah lanang ki lak timbo. Ngaku wae. Lah rumangsamu wong edok ra krasa nek dimut. Lho kok jaran. Anja. Mbak, sampai ini Jawa ndi to? Jawaku ki karo sampean lho Mas. Lah dalah ngrusak tatanan iki. Ning sampean ra Jawa. Aku lho di bojo. Peh, Jajal tak tekok bojoku sik ya. Oleh rabineh ora. Penampilan dan gaya hidup nggak mencerminkan tempat tinggalnya. Kirain juga wah. Tidak bisa. Tidak bisa. Lah nyapa ora iso. Wong kok glogok jaran. Yo, menurutmu ki lek rumahku elek, tempat tinggalku elek, ndak oleh masak sing apik ngono ta rumahku, gak oleh gaya ngono ta. Ya disesuaikne to karo keadaan. Ngono ki yo aduh jauh sae. Ora ana hubungane tempat tinggal karo gaya hidup ki renek karo penampilan barang gak enek. Lah nek nuruti gaya hidup ora cumpleng jase. Glogok jaran iki. Lek rumah samu kayak pengen elek, penampilan ndak oleh apik ngono. Penampilan omah elek ya kudune penampilan elek. Lah iya ora usah maksa. Sing oleh penampilan apik-apik ini sing tempat tinggal apik wong kok glogok jaran. Gendeng ya kowe kok saro Mas. Lah kowe apa gak ngerti nek aku gendeng iki gara-gara kowe. Bang, dengar-dengar pacarmu banyak ya? Astagfirullahaladzim. Punya pacar satu aja. Itu pun gantian sama suaminya. Ini parah nih. Sun yo tur. Kue wis pirang tahun kue ngerondo tur. Mbok aja nyelok tur ngapa lo Met? Nyelok ririn ngono. Lah jenengmu kan Turina. Kok kon jeluk ririn? Yo kan neng rin-rine lo, masa celok tur. Ora kepenak ilat ku nyeluk rin-rin. Wis enak tur ae lah. Karena ulah Met, ngapain pula ketengon-tekon aku wis rondo pirang tahun kayak arek ngempani ae. Lah kena aku gur takon wae sur. Wis pirang tahun rupane sur? Wis 12 tahun, ngapa rupane? Beh, 12 tahun. Wis kesuwen tenan iku tur. Nak sekolah SD wis rong kali tamat rondomu iku tur. Apa arek kawin meneh iku tur? Wegah Met, enak rondo daripada ngurusi lanangan kayak kowe iki. Tapi kan sayang sing gembletak iku tur. 12 tahun gur digawe rono rene tok. Nek ditinggal ya dikerubungi semut lah Met, kok eneng ae kowe. Nak sing koyo ngono ora bakal keduman kucing itu. Wis kendisian kucing dah sireng. Iya, kucing dah sireng, kayak raimu iku, kucing celutak. Nak aku rapat yo celutak koyo ngono tur.
Aku na ora taren disi, ora gelem aku. Yung bulan na aku keplepet, orang ngerti lah yo kan. Mas, Dalem di ono apa? malam Jumat arep mulai jam piro? Ketone lembur sampai pagi gitu, gaweane akeh. Lah ono apa to, Dik? Kolo-kolo ibu bojone ya tidak sunah. Sunah apa to, Dik? Sunah Rasul. Paham ora? Yo paham, sunah Rasul ya tiap malam ya gak apa-apa to, Dik. Ora gur mikir malam Jumat tok. Kayak balik. Jangan harus rampung ya nang Bali kok. Rasa sabaran mentau. Burung hantu ki abdi ki mengito Pak. Yo iya, jenenge burung hantu. Burung hantu ki saurunge mati ki burung apa ya? Oh, burung apa ki to? Jenenge burung hantu arep mati urip di burung hantu to. Doro to Pak, hantu ki sauwese mati. Ngomong ngayal to wi. Jenenge burung hantu ki ya arep urip, arep bongkok. Panggah burung hantu. Alah mbok, angel tekan karo wong goblok. Si goblok kowe kuwi kok. Jenenge burung hantu panggah burung hantu kok. Ayah. Ayu jane. Tapi sayange wis ora nyokot. Piye? Ora nyokot. Arep jajal apa piye? Ora usah nantang. Jajal ya, nek enggak nyokot. Lah mbok iya to. Ndak gur jajal lek dikira moh ya. Tak tompaki ning dhuwur, Terserah arep kok samping arep kok ngisor. tak nggo jaran-jaranan. Nek enggak budel manukmu. Gayane arep digawe jaran-jaranan. Paling jarane urung negar wis lempoh. Anjay.